Para tamu, kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan lan rahmating pangeran tumrap dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu, kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Rehne sampun tungkap titi wancinipun malah kepara mulur sawetawis menit. Keparenga pahargyan sapekenan utawi boyongan sarta ngunduh penganten anak Mas Sumarton SH kaliyan Nakjeng Sri Hartati SPD dinten Kamis Wage 12 Agustus 2006 sinengkalan manis gumolong tanpa mangro kawiwitan. Minangka sulih saliranipun ingkang hamengkugati inggih Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ing nyutran ngriki. Langkung rumiyin kula ngaturaken sugeng rawuh dhateng para tamu kakung miwah putri. Langkung-langkung dhateng Bapak Ibu besan nuninggih Bapak Sastrawiono sekalian saking Padokan Bantul ingkang nuhuni rembag ingkang sampun samangke sampun anganti putra panganten sarimbit wonten ing Brayat Parto Sudarman ngriki. Salajengipun minangka panatacara keparenga kula ngaturaken rantamaning adicara ing dalu menika mekaten. Saparipurnanipun atur pambagyo harja manika tumenten kasambet dawuh pangandikan serah-serahan putra panganten saking Bapak saha Ibu Sastrawiono saking Padokan Bantul ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Ibu Dr. Anda Sulastriati. Nungkap adicara candhaipun panampinipun Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sudatmiko. Paripurna adicara serah panampining putra panganten kalajengan kanthi lelenggahan lan ngrahati pakurmatan pasugatan. Sinambi midhangetaken lelangen campursari ngudi laras saking nyutran ngriki ingkang dipun pandegani Bapak Sumitra. Para rawuh, keparenga samangke wekdal kula caosaken dhateng Ibu Dr. Anda Sulastriati ingkang kaapinggan Bapak saha Ibu Sastrawiono ingkang badhe masrahaken putra penganten sarimbit. Sumangga.